Halo bestiku semuanya, selamat siang bes. Bes, ya wingi kae aku nggawe penyet panggang bagong sing enak jan rapakat besti. Lah iki ning meja bahan-bahane wis tak siapke kabeh besti, ayo lanjut ngancani aku masak. Pertama-tama besti iki panggang bagongnya tak goreng sik besti, terus tak tutup ngene iki wedi nak muncrat-muncrat ya to. Terus di sisi lain besti iki aku ya arep nyiapke kanggo lalapane besti. Iki mau romangsa aku tak tuku kemangi ya wis milih sing apik besti, tapi jebule pas dipilih ngene iki ya akeh sing elek. Ya wis kita gue sing elek besti, terus ki ono primadona besti yaitu pete. Lah lanjut ke aku arep ngoncai timun besti. Aku ganggu timun siji wae besti soalnya iki sing mangan ya aku tok. Paling anakku yo njaluk sak iris apa rong iris ngono kuwi. Singkat cerita iki timune wis tak iris dan kemangine wis tak umbah bes, terus tak singkirke se. Lanjut iki aku arep gawe sambel bawang besti. Lombok rawit iki mau sadurunge wis tak kukus bes, terus tak tambahi bawang sithik, tambah uyah, micin, gula. Lah terus diulek kira-kirane ya sampe ngene iki wae besti, terus tambahi banyu sithik wae ben ora garing banget bes. Lah iki aku ide tak kai perasan jeruk limau ngene iki besi sambele. Lah jebule kok tambah enak bes, tambah swedek. Oke bes, iki videone tak persingkat wae. Iki mau iwake wis mateng ya to, ndase wis tak resiki. Terus bar kuwi dipenyet ngene iki besti, tambahi timun sisa ning coeke ngene iki karo kemangi, terus pete sing wis tak goreng sediluk mau. Wes ora usah nunggu suwe-suwe besti, iki aku langsung wae ngler sego soalnya aku langsung arep mangan. Iwake tak coba siji sik besti, sing siji gawe engko bengi, lenggone anakku ya wis tak singkirke ora tak sambel. Oke besti, iki mangane wis siap, ayo madang bareng-bareng.